放进对方发信息。Ya, selamat malam Lur. Ini tak jelaskan sedikit ya tentang tromol 125 DD Supra PNP Tiger. Ini aku belinya 600 ori Lur. Dulu ori ya, ini ada di kode nih. Nah, ini dalamnya sini ada tulisan AHM nih di dalam itu lah, AHM ori. Lah ini aku pakai bearing ukurannya ini, diameter luar 35 diameter luar, terus diameter dalami 17 ya, 17 tuh. Oke, 17 soalnya menyesuaikan gih baut AC, baut AC Tiger dengan ketebalan ini, ketebalan nih, ketebalan nih 14 mili. Nah, nanti guys samakan di sini. Nah, ini ya diameternya ya. Ini aku ya udah gak ketok ngeblur ya. Keempat ya, jadinya 34 34. Pokoknya guys bubutan sampai 34, terus gini itu kok no sing 35. Oke, terus bikin nosok-sokan dawa nih sak mini. Kira iki. Sokan iki ya. Dawa nih tik piro iki? 86. Dawa ini 86 ya, 86 diameternya diameter 21,5, kira-kira sama lah 21,5. Terus ini nih dalamnya yang pasti 17 soalnya mengikuti ya, 17 saling mengikuti baut as roda Tiger. Jadi wis gak usah pakai sing 15 di sok. Oh, peribet tambahannya ya. Oke. Lho, padha walike kok ngene lho. Nampakan walike. Press wis amene. Go, ya. Terus iki nak gire. Saiki nap gire. Nah. Iki nap gire. Tengok dadine ngene. Nap gir. Oh. Bos, Lur. Ya, tutunus sok-sokane. Nah. Oke. Iki yang gak ngene Tiger asli lho. Ori ini sih. Lan iki ni. Gini. Ora.
Oke. Iki 42 diameter luar 42. Diameter dalam 20. Tapi engko dalamnya 20 ya. Ya toh. Engko iso iki lho. Lah, kayak nasosokan gini. Oke. Nah, iki. Sing wali ing ini 22. Sing wali iki ini 20 digawe iki. Selebat. Tuh. Ini loh. Terus nggak mancep ini. Ya. Ya. Nah, wis mancep mungkin lah. Sembuh harap lah. Ini lihat ini loh. Di sok iki. Ini lihat ini. Ini orang ini dalamnya ya podo menyesuaikan dalamnya tetap pakai botiker ya. Ayo loh, nah 17 tuh agak 17 11. Wis, ngono ae. Ya. Oke, wis jelas. Ora jelas neh. Yo. Kok iki disok mlebu kene lho. Disok mlebu kene sok-sokane iki. Lho. Wis, iya anteng wis. Awet. Nggih nabkir. Terus engko gawe karete, kok ngene iki karete. Rata kok ngene iki mlebu nang kene. Leng ngene. Lu. Terus ngene. Mlebu wis mbok kae. Sontek-sontekan. Oh. Sing kalah ditukirmu. Sing kalah iki mu. Iki mu lho. Sing kalah kok. Tapi iki sik apik rak. Tapi iki ya wis pedhot siji lho. Dot. Tapi yo gak popo. Tuku mana? Oke? Okay. Iya, terowongan ngarepe saiki. Lu, terowongan depan punya Supra. Itu 25 juga. Nah, ini motif coulter dikit. Motif coulter sama tengahnya. Ori, AM, baute. Baute ini ya. Ngebor dhewe. Iki dibor dhewe, dibor dhewe, dibor dhewe. Bikin not drat. Bor dhewe. Deh. Custom apa wis lur. Sing dhewe pokoke. Murah-murahan. Lah, iki ini murah. Tuku ngene tiger. Kira 400.000. Umumnya bekas ori. Iki ngene Supra. Wis murah. Murah meriah dibor. Deh. Kayak nutrat ini lho. Kita pakai. Duh, kayak nutrat ini lho lho. Duh. Bikin drat. Lubang cakram. Sungguh mantap. Dikerumi ini. Aduh, indah pada waktunya, wis. Wis. Kuyai. Kak Dodowo. Jangan lupa subscribe sama like-nya, lur. Oke? Terima kasih.